Al-babul isruna utawi bab kang kaping 20 iku fi fadilatil istighfari ing dalem nerangaken kautamaane istighfar nyuwun ngapura. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh, likul lidain dawaun. Likul lidain iku keduwe saben-saben penyakit. Dawaun utawi tombo. Kabeh penyakit iku ana tomboe. Wa dawa'udz dzunubi utawi tomboe pira-pira dosa iku al istighfaru nyuwun ngapura. Tombone dosa iku istighfar njaluk sepura. Dosa iku ibarate penyakit. Awak niki kudu rumangsa dosane akeh, kudu rumangsa. Aja rumangsa suci, aja rumangsa gak duwe dosa. Akeh dosa awak dhewe. Mbuh dosa cilik, mbuh dosa gedhe, mbuh awake krasa dosa, mbuh enggak. Apa maneh dosa njaba ambek dosa jero. Tambah akeh maneh. Iki contoh dosa njaba istighfar. Dosa njaba apa ngrasani wong. Dosa jero ya ngrasani nek jero ati. Lesan wis iso gak ngrasani wong. Ati iwu. Kula sering gawe contoh. Ana wong teka mudhun teka sedan. Ati ku sok ngomong. Lesan gak ngomong. Ati sok ngomong, sapa siku? Sumbunge ae. Padahal kenal ae gak. Wong iku ya durung apa sombong ya durung karuan. Atine kene ae sing elek. Nah, dosa iku ibarat penyakit, tomboe istighfar. Meneh kabeh wong ndek dina kiamat iku getun, aja cacak sing nglakoni dosa. Sing nglakoni apik niku lho getun. Iki umpama sedina maca istighfar 1000, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Niku jange getun. Apa aku biyen kok maca mek 1000 kok gak 2000. Sing 2000 nggih getun. Apa kok 2000 kok gak 3000. Sak teruse. Pancene masyaallah. Awak niki nek dijak wiritan, dijak zikir, dijak maca istighfar 5 menit, 10 menit, 15 menit ngono rasane kaya wis suwe, rasane kaya kesel. Tapi nek dijak ndelok HP cik betahe. Lah iya. Awak iki sering buak waktu, gak manfaatno waktu, padahal mati ku teko dadak. Ngene wong sing matine apik encene ya kebiasaane apik, arep-arepe ngono. Lah nek kene ndonga husnul khotimah tapi kulinane gak nglakoni sing apik-apik, ya apa iso husnul khotimah. Makane ndonga husnul khotimah ya dibarengi ambek kelakuane apik. Mergo apa? Wong iku pungkasane sering kaya kebiasaane.